mila taking taring toya genis genis ujung jaring belong rondoning kalopo genis genis wong manis jinar jerning widya aja ngono rasa
gong maguru gong song tata kadyong butulong wara pandreting turangga ngesti rakata ing dodong lelayu tepe Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk dumateng saudara bunda para pinisepuh sesepuh satu hamba stuti dumateng bebayane kautaman kunjuk dumateng para priagung pangemban pangpatan negari ingkang minangka dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang tuwicaksana budi langkung kula aturaken kunjuk penyanipun bapa ingkang hampun gati nurjih penjanipun Bapak Warsito sekalian penjanipun Ibu Suyanti sak keluarga ing ratri puniki satu kinabekten datan boten kasuben kula aturaken kunjuk sedaya tokoh masyarakat wonten naladan dusun Selorejo mriki Desa Kalen ing ratri puniki sedaya perangkat kunjuk penjenenganipun Bapak kami sepuh Bapak Bayan Bapak RT Bapak RW sedaya perangkatipun ing ratri puniki satu kula bekteni datan boten kasupen kula aturaken kunjuk penyanipun Bapak Pengayoman khususipun Bapak Lurah wonten aladan Desa Kalen sedaya perangkat sak lebetipun Desa Kalen ing ratri puniki satu kinabekten datan boten kasupen kula aturaken kunjuk penyanipun Bapak Keamanan Bapak Kaptipasipun Bapak Babinsanipun ing ratri puniki satu kala bekteni ugi datan ugi boten kasupen kula aturaken kunjuk penjaripun para alim para ulama kiai santri ing rinten dalu tansah sumanding wonten kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka dados panuntun kiblat mring panembah satu kala mulyaken boten kasupen malih kula aturaken kunjuk sagung para tamu kakung sumawana putri wardhatanipun ingkang pantes sinudarsana Abetri kalanggan ratri puniki kawula kumawantun sumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan awit saking sanipun panjenenganipun Bapa Warsito sak keluarga kinen hangaturaken lumados ing babaring sampur ing ratri puniki ngantos sak paripurnanipun ning sakderengipun lan beksan kawitan sumangga ing ratri puniki sami handharaken mujo saha musyukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugia panjenengan sami saged rawa kempal nyawiji wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Warsito kanthi manggih rahayu boten wonten pambeng robeda punapa-punapa ing ratri puniki panjenenganipun Bapak Warsito kinen netepi darmaning asepuh ing islamaken ingkang putra pun Bagus Rio Febri Anza pramila sampun kasembatan nggih nyokatataken mugia enggal saras kersanipun enggal mlebet wonten ing bangkon payiwatan berkasa pangestu para pepunden para pinisepuh mbok bilih pinjing sampun dewasa kunjuk panjenenganipun Mas Bagus Rio dadosa putra migunani tumraping bangsa negari saged bangun turut marang kekudangane tiyang sepuhipun pramila ing ratri puniki panjenenganipun Bapak Warsito nggih nyohangi slamarang putra kanthi rumah sing bombong manah tansah hambabar anggelar wujudipun hiburan lan beksan kang pangarsani panjenenganipun Ibu Larasati Trihangga nuwun panjenenganipun Mbak Yu Endang
sekalian panjenenganipun Mbak Yusri Rahayu kasusul panjenenganipun Mbak Yu Rizka pramila ing tribun iki ingkang piniji hangaturaken babar ing sampur hamangke namung kula pribadi puniki panjenenganipun Raka Mas Yono alias Mas Kopo mekaten Pak nggih pidalem kula ndoplang mbok bilih mangke nggih nyoh hangaturaken babar ing sampur kunjuk sagung werpunden para pinisepuh wonten tumpangso awit kawula makarya piyambakan ampreh rancak lan saenipun mangke kula nyuwun sabiyantu priyantun mriki nggih noh ngaturaken babar ing sampur kersanipun tertib lancar boten wonten tumpangso pekaten nggih pekaten ing ratri puniki ugi kasangkuyung kalian audio sound system SDR audio datan boten kasupen dipun abadiaken kalian video syuting Girson saking kecamatan Jati Ndoplang ya pekaten saking kula pribadi mbok pilih anggen kala matur kula cekep semanten mbok pilih anggen kawula matur wonten ngajeng kala wau wonten duna dungkap anggen kula matur saking kula pribadi nyuwun lumusi pangapunten ingkang langkung kathah kanthi panutup ngatur wa taufik walhidayah wal ridha wal inayah wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kawula nuwun. Sembah nuwun saking kanca-kanca krawitan apa Mas Jo? Ngripta laras. Angger gak tau dijak suwe ya ngene iki lalinan. Nggih nuwun sewu niki makarya kalian seni krawitan ngripta laras. Mijil saking Dusun Creme Desa Sambung Wangan Kecamatan Randu Blatung kang punsuh panjenenganipun Mas Warjo Degleng menika priyantun ingkang manggon wingking. Nggih niki nuwun sewu sadaringipun aturipun lan beksan dereng saged kawiwitan awit punapa menika saking kanca-kanca seniman keluarga agung Ngripta Laras badhe ngaturaken wujudipun beksan srimpen beksan gambyong atur lipur sagung para tamu para punden para pinisepuh wonten laladan dusun Selorejo mriki wonten dalem agung panjenenganipun Bapak Warsita. Sumangga katur lumantar keluarga agung Ngripta Laras menika tansah angayun ingkang putra. Ngripta Laras.